Nyuwun sewu bapak kalih ibu, dinten niki mboten sios mantu, pancen kahanane angel wes ora bisa dieyel, timbang koronane nyebar donyane san saya ambyar. Nyuwun sewu koncolan sedulur, resepsiku kepeksa tak undur, senajan wis DP dekor catering lan kabeh vendor, akhire kudu tak cancel ketimbang aku dicekel. Gusti kula salah nopo, rapine kok dibatalno, wis kadung nyebar undangan malah corona menyerang. Gusti kula sampun ikhlas keterak COVID-19, yen pancen ngene dalane tak golek dino liyane, mugi yoang sal hidayah, rapi kurang kudu mewah, sing penting sakinah mawaddah warahmah. Nyuwun sewu koncolan sedulur, resepsiku kepaksa tak undur, senajan wis DP dekor catering lan kabeh vendor, akhire kudu tak cancel ketimbang aku dicekel. Gusti kula salah nopo, rapine kok dibatalno, wis kadung nyebar undangan malah corona menyerang. Gusti kula sampun ikhlas keterak COVID-19, yen pancen ngene dalane tak golek dino liyane. Gusti kula salah nopo, rapine kok dibatalno, wes kadung nyebar undangan malah corona menyerang. Gusti kula sampun ikhlas, yen pancen ngene dalane tak golek dino liyane, mugi yoang sal hidayah, rapi kurang kudu mewah, sing penting sakinah mawaddah warahmah. Sing penting sakinah mawaddah warahmah.